Hello para pedagang lan investor. Layanan informasi lan analitis ing tutul sistem Guru Markets. Ayo miwiti kanthi ringkesan informasi babagan perusahaan. Yen perlu, iku bisa kanggo mungkasi video. Sampeyan bisa sinau saben indikator perusahaan luwih cedhak. Kita bakal katon ing pratandha dasar utama saka perusahaan. NovaGold Resources Inc. ticker NG. Review iki adhedhasar informasi wiwit 29 Juni 2025. Déning klasifikasi Guru Markets perusahaan NovaGold Resources Inc. kalebu subkategori Metal Drag, 68 perusahaan melu analisis. Kita bakal katon ing pancasan digawe menyang mburi video iki. Skor sakab kanggo perusahaan, minus 7,5 saka 10 terms. Skor rata-rata kanggo subkategori, 3,3 terms. Yen sampeyan ndeleng saka perspektif sing wiyar banget, ing kerangka pasar saham kabeh. Sampeyan bisa ndeleng menawa skor rata-rata kanggo kabeh pasar saham as minangka 1,8. Marang minus 7,5 terms kanggo NovaGold Resources Inc. Bandingake gerakan rega saham perusahaan NovaGold Resources Inc. lan saham subkategori. Kita bakal weruh sing liwat 12 sasi enggo bareng perusahaan NovaGold Resources Inc. nuduhake dinamika 15,1%. Marang dinamika rega ing subkategori 56,6%. Kapitalisasi pasar perusahaan NovaGold Resources Inc. gunggungipun $1,66 miliar. Kanthi kapitalisasi subkategori $401 miliar. Nilai buku perusahaan punika $0,16 miliar. Kanthi kapitalisasi buku $166 miliar, subkategori kasebut regane $166 miliar. Kanthi bandingake saham bursa saham lan nilai buku, kita bisa ndeleng ing ngisor iki. Saham dikuasani NovaGold Resources Inc. ing subkategori nalika netepake kapitalisasi pasar 0,413%. Regane buku 0,096%. Evaluasi pangsa pasar perusahaan lan nilai buku ing subkategori, ala minus 1 poin. Ayahan finansial saka organisasi analisa jumlah kanggo $0,155 miliar. Ayahan finansial kanggo nilai buku akun kanggo 97% saka usaha. Asil utang perusahaan, tole 0 terms. Nilai pasar kanggo rasio laba perusahaan yaiku 0. Kanthi rata-rata ing subkategori 25, 1. Evaluasi rega pasar perusahaan kanggo rasio laba dibandingake karo organisasi ing subkategori, ala banget, minus 2 poin. MediaWiki kanggo pungkasan 12 sasi iki minus $85 mayuta-yuta. Pangentukan mangsa kanggo sabanjur 12 sasi ora dingerteni. Evaluasi indikator keuntungan masa depan sing digambarake dibandingake karo perusahaan ing subkategori, ala minus 1 poin. Rasio nilai perusahaan kanggo revenue yaiku 0. Rata-rata ing subkategori punika 3,9. Evaluasi rega pasar perusahaan kanggo rasio revenue dibandingake karo indikator ing subkategori, ala minus 1 titik. Revenue kanggo pungkasan 12 sasi ana $0 yuta. Revenue maju kanggo sabanjur 12 sasi ora dingerteni. Evaluasi saka pratandha revenue mangsa samestine dibandingake karo pratandha ing subkategori, ala minus 1 titik. Marginality punika 0%, karo rata-rata 15,6% ing subkategori. Assessment margin sales dibandingake karo pratandha ing subkategori, pasable, minus 0,5 terms. Bagian perusahaan dening nomor personel ing subkategori punika 0,006%. Iki 6.783% kurang saka pangsa kapitalisasi pasar.
Jumlah ibu kutha saben karyawan perusahaan padha karo $118.579.000. Nalika ing subkategori ana $1.664.000. Taksiran jumlah ibu kutha pasar saben pegawe ing comparison karo pratandha ing subkategori passable 0 terms. Jumlah bati saben karyawan minus $6.064.300. Kanthi rata-rata kanggo subkategori $66.300. Evaluasi bati saben karyawan dibandingake karo indikator perusahaan ing subkategori tolet minus 0,5 poin. Revenue perusahaan saben pegawai individu $0. Ing subkategori $426.000. Evaluasi revenue saben karyawan dibandingake karo indikator perusahaan ing subkategori tolet minus 0,5 poin. Volume transaksi singkat cocok kanggo 4,5%. Karo rata-rata kanggo subkategori 1,9%. Indikator teknis resi 14 nuduhake tingkat 51% kanggo perusahaan NovaGold Resources Inc. Dene kanggo subkategori tataran resi 14, yaiku 47%. Rega saham nyoto perusahaan iku watara $4.09. Perkiraan rega konsensus kanggo enggo bareng perusahaan iku watara $7.54. Ayo kang katon ing tabel pesenan, kang kasedhiya kanggo sampeyan, link ing komentar pinned. Tabel pesenan ngemot kabeh pancasan digawe mangsa iki dening sistem informasi evaluasi Guru Markets. Akses menyang meja pesenan pancen free lan buka, link ing komentar pinned. Minangka asil saka rega saham NovaGold Resources Inc. Sistem bantuan Guru Markets kaputusan ing ngisor iki digawe. Buka order sell ing $4.08 saben saham. Pesenan iki dibuka amarga kasunyatan sing perusahaan wis cukup kurang. Pambiji organisasi ditindakake kanthi dasar model penilaian indeks AKIM. Jupuk kauntungan disetel ing 2,37. Mandeg mundut disetel ing 5,79. Yen pesenan ora ditutup kanthi njupuk bati utawa mandeg mundut, banjur pesenan ditutup kanthi otomatis adhedhasar asil sesi ijol-ijolan tanggal 29 Juli 2025. Utawa ing dina dagang pungkasan sadurunge tanggal sing ditemtokake. Ticker name iku pesenan tuku utama. Video ing urutan utama wis diterbitake ing saluran iki. Nalika salah sawijining pesenan ditutup, sing utama utawa ngimbangi. Urutan ngelawan tetep ing rega pungkasan. Matur nuwun kanthi sanget kanggo nonton video iki lan gunakake sistem informasi lan bantuan Guru Markets.